Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum wa mitsaqahu alladzi wathaqakum bi. Iz qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha. Innallaha 'alimun bidzatis sudur. Wadhkuru lan ilinga sira kabeh ni'matallahi ing nikmate Allah. 'Alaikum ing atas sira kabeh. Nikmat fil Islami kelawan Islam. Iki takdir Islam. Wa mitsaqahu lan perjanjiane Allah. Wa mitsaqahu lan perjanjiane Allah. Ahdahu tegese perjanjiane Allah. Alladzi rupane ahd. Jadi perjanjian. Wa taqakum bi. Wa taqa ingkang mengikat sapa Allah. Wa taqa ingkang mengikat sapa Allah. Kum ing sira kabeh bi kelawan misak. Dan ingat janji dengan Allah yang diikat. Ahadakum alaih. Ahada tegese mengikat sapa Allah kum ing sira kabeh. Ahada tegese mengikat sapa Allah kum ing sira kabeh alaihi ing atase ahad. Iskul tumnalikane ngucap sira kabeh. Lin nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khina baya'tumuhu nalikane bi'at sira kabeh. Khina baya'tumuhu nalikane bi'at sira kabeh ing Nabi. Kowe ngucap sami'na wa ata'na. Sami'na siap ngrungokno kita. Utawa ngrungokno kita mesti wonten kesiapan ngrungokno wa ata'na lan taat sapa kita. Fi kulli ma ing dalam sakabehane perkara tak muru ingkang perintah panjenengan bi lan mas. Watan halan nyegah panjenengan. Cuma bayane saya perkara no khibu kan seneng sapa kita wanak robulan gedeng sapa kita. Wattaqwa. Lan wedya sira kabeh Allah ing Allah. Fi mitsaqihi ing dalem perjanjiane Allah. Kowe wedi antang kuduhu yen tong rusak sira kabeh. Antang kudu yen tong rusak sira kabeh hu ing mitsak. Inna wa sa'tamna Allah alimun udat sing pirsa bidzati sudur. Inna wa ta'tamna Allah wa alimun dat sing pirsa bidzati sudur kelawan wong kang duweni dodo. Nah, maksude gemrenjete ati. Bima tegese perkelawan perkara fil qulubi ingkang ing dalam pira-pira ati. Fa bi ghairihi mongko kelawan saliyane kulub awalai kulub utama. Inna wa ta'tamna Allah wa alimun dat sing pirsa bidzati sudur kelawan napa isine dodo. Bima tegese perkara fil qulubi kang ing dalam pira-pira ati. Fa bi ghairihi mongko kelan saliyane kulub ma fil qulub awlai kulub utama. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman kuno ana sira kabeh iku qawamina iku wong sing jumeneng kabeh. Maksudnya mengambil peran. Qaimina tegese jumeneng kabeh. Jadi jumeneng ngambil peran lillahi krana Allah. Bi hukukihi kelan pira-pira hak-hak Allah. Syuhada hale menyaksikan kabeh, hale siap dadi syahid atau hale menyaksikan kabeh bil qisti kelawan keadilan, bil qisti kelawan keadilan. Ai bil adli tegese kelawan keadilan. Wala jrimannakum sana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Wala jrimannalan aja geman mendorong, jangan sampai ndorong kum ing sira kabeh. Yahmilanna tegese dorong kum ing sira kabeh. Yahmilanna tegese dorong kum ing sira kabeh apa sanaan qaumin, apa gething ning salah siji kaum. Tegese buhdu kaumin, tegese gething kaum. Kamu jangan sampai terdorong karena kebencian terhadap satu kaum. Teng mriki asbabun nuzul ayul kufar, tegese misale gething wong kafir. Jangan karena kamu gething orang kafir terus ala ta'dil. Yen to terus ora adil sira. Misale ke gedeng Cina terus ora adil nyolong barane bodoni tetep haram. Aja sampai krana gedeng Cina atau gedeng wong kafir terus sampai ngalalno bodoni, ngalalno niku mboten adil. Jadi jangan terdorong karena kebencian untuk tidak berbuat adil. Fatana luminhum. Mongko merkoleh keuntungan sira. Fatana lu mongko merkoleh keuntungan sira minhum sanging kufar. Li adawatihim krana kemusuhane kufar. Jangan sampai karena gedeng wong kafir terus kamu tidak adil sehingga kamu untung, itu tidak boleh.
Ikdilu adila sira kabeh. Ikdilu adila sira kabeh. Niki adil fil aduwi ing dalem ngadepi musuh. Kowe mbek musuh sing adil. Wal wali lan wong sing mbok senengi. Ngadepi musuh sing adil. Sale nak perang nggih wonten perjanjian. Awai istirahat ya padha istirahat ya ketika jam jeda atau genjatan senjata nyerang ini mboten angsal. Fil aduwi ing dalem musuh. Wal wali lan kekasih. Huwa te adil. Ail adu diksi adil ku akrabul parak li takwa maring takwa. Wattaqwa lan wedya sira kabeh Allah ing Allah. Dadi adil niki nggih. Dan niki nunjukno nek Imam Suyuti tiyang alim banget nggih. Dadi niki diterangno jangan sampai kebencian terhadap satu kaum itu mendorong kamu nggih, mendorong umat Islam untuk tidak adil. Terus niki diterangno ikdilu fil aduwi wal wali. Berbuatlah adil baik ngadepi musuh maupun kekasih wal wali lan wali. Wonten cerita teng tarikh dan sahih. Kula tambahi dan sahih. Orang paling dibutuhkan Nabi saat itu niku Wahsy. Sinten jenenge Hamzah. Jadi Sayyid Hamzah niku pamane Nabi, nggih kekasih Nabi, terutama saat itu, saat masa-masa sulit. Sayyid Hamzah sing dilakopi Asadullah Saifuwa. Niku rak kapundhut teng perang Uhud. Ya, kapundhut teng perang napa? Uhud. Sing mateni budak Habasyi, budak ireng gadane Hindu. Jenenge Wahsy. Saking dukaane Nabi karena Hamzah itu sangat penting bagi beliau, paman terus sangat pejuang, apalagi masa-masa Islam sulit. Iku ketika roh jasate Hamzah diedel-edel Wahsy. Bahkan jantungnya itu dikunyah-kunyah kalian Hindun bojone Abi Sufyan zaman tesih kafir. Niku Nabi saking emosine ngendikan fawwah la umat silan nabi kasabina rajulan minal kufar. Kematian yang jenengan pasti saya balas dengan 70 napa orang kafir. Jadi nyawa satu Nabi dibandingno pinten 70. Fawwah ya ammi. Demi Tuhan ya ammi, kematian engkau akan saya balas dengan membunuh 70 orang apa? Kafir. Niku saat itu juga Nabi ditegur mbek pangeran. Wa in aqabtum fa'aqibu bimislima uqibtum napa? Bi. Wa in aqabtum lamun nyiksa sira Muhammad. Kalaupun kamu terpaksa membalas menyiksa, ya fa'aqibu bimislima uqibtum bi. Kamu harus menyiksa sebanding atau setara dengan kamu disiksa. Niku Hamzah masih topo nyawa sitok. Kowe ya oleh mau mateni nak nyawa sitok. Iku wae tadi Nabi ketika duka fawwah la umas silan nabi kaya ami sabina rajulan minal kufar. Kematian engkau akan saya balas dengan 70 orang kafir. Langsung wonten ayat wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum. Kalau engkau membalas Muhammad, ya balas yang sepadan. Wis ngono pangeran ijen terusno wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Umpama kowe ra males, iku tetep luwih apik. Niku wis jelas-jelas musuh Wahsy pembunuh Hamzah. Nggih. Wahsy lu jek kafir, posisine mateni napa? Hamzah. Niku mawon ketika kita balas lebih mboten angsa. Nggih. Ketika balas lebih mboten napa? Mboten angsa. Malah temu dijaru-jari tangga, dijaru-jari ibu mertua, malah males wae malah ra oleh. Dadi niku nunjukno nak adil itu fil adwi napa? Wal wali. Berarti fil adwi ing dalem musuh. Jadi itu termasuk sing dipraktekno Nabi ketika Wahsy mateni sinten? Hamzah. Niku Nabi kepengen males 70. Tapi secara hukum qisas ya 1 banding napa? 1. Niku terus wonten ayat napa? Wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum. Terus Quran jek nerusno wala in sabartum la wa khairul lisabirin. Umpama kowe sabar Muhammad luwih apik. Tenan, Nabi milih sabar. Mergo sabar dianggap kelas yang lebih baik. Mergo istilah Allah la wa khairul lisabirin. Delalah terus Wahsy masuk Islam. Jadi belum sempat dikisah Nabi dibalas dendam, Wahsy napa? Masuk Islam. Ini mulane niku nggo peringatan. Nak kiai maksudno ora mati-mandi. Kok kita duwe nabi sing pasute ora mandi. Nabi Muhammad itu pasutnya ora mandi dan itu memang yang digedaki Allah untuk Nabi
Muhammad. Jadi Nabi noleh maksud nawasi ku enten-enten. Kau Nabi piyambak pas perang Uhud itu sudah wajah luka, waku sirat rubaiyatu. Gigi serine itu sempat. Jadi satu-satunya perang yang Nabi sempat luka wajah wasujan apa? Waju, wa udmiya rijlu. Kakinya geluka. Sampai Nabi maksudnya kaifa yuflihu qaumun fa'alu bi anbiya'i bakaza. Wong rata rangaras bejo. Mosok mbek Nabi ngene. Nabi maksudnya wong ora ngarep bejo, mosok ambek nabine kurang ajar. Tapi ambek Allah malah diturunno ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Laisa laka minal amri syai'un, mat iku ora urusanem. Kowe kok terus ngilani wong ra iso tobat ora urusanem. Laisa laka minal amri napa? Syai'un ora urusanem. Cek Allah ngekeki tobat, cek ngekeki azab, aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Ora urusanem, aku ngekeki tobat, ngekeki azab. Lha iku tenan terus sakwise niku ulama ijma ning periodene Nabi niku pasut niku haram. Umpama tetep ana ya wis rapati mandi. Pemenang pasute kok sampean kiai pasute ning santri. Ke kiai urusane mbek santri korban pasute nggih napa? Santri malah ra mandi. Kadang soleh santri ini. Lho niku penting kula elingaken nggih. Saya tuh pernah baca kitab di satu kitab. Itu rata-rata ulama nih. Sampeyan tak bandingno ini. Muklot bodoni Romanto mbok ora sering ngaji ning kene paling akeh wong hafal Quran. Dadi kula niku dalil Quran muga-muga ora bodoni. Bodoni kecelakaan. Kula bandingno nggih. Nabi Ulul Azmi itu kesepakatane ulama kan sinten mawon? Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, terus Nabi sinten? Muhammad. Dadi sinten? Nuh, Ibrahim, Musa, Isa sinten? Nabi Muhammad. Dalam Qissatul Mi'raj sampai ngaji Mi'raj teng kitab-kitab Mi'raj. Dan itu ada di hadis sahih hadis teng Bukhari Muslim. Jadi ini ngaji model santri tapi saya tetap menjaga akurasi ilmiah. Nah sahih nama maudhu itu jelas. Dalil maudhu ditangisi hadisnya juga hadis napa? Maudhu. Kalau wong NU repot kitab diimani tenanan juga hadis napa? Maudhu. Wong NU dadi nyek-nyek anak ning akademis. Semua santri NU yang kuliah di Al-Azhar mesti ketinggian. Ke kiai andalan kitab Duratun Nasihin, padahal secara keputusan ilmiah Duratun Nasihin banyak ngandung hadis napa? Maudhu. Sampeyan takokno wong sing alim hadis, mesti monis nek Duratun Nasihin napa? Maudhu. Sementara niki kalangan NU niku dadi kitab andalan. Nempun. Nak sampean pancen ora mungkin Duratun Nasihin mboten maudhu mboten. Artinya memang enggak bisa dibela. Saya itu pernah mentakhris Duratun Nasihin itu paling yang bisa dibela itu sekitar hanya 15%. Itu pun tidak sampai sahih juara yang itu. Kalau dhaif kan enggak apa-apa gitu. Dhaif itu masih bisa dilakukan tapi napa? Maudhu. Ya maudhu itu gara-gara nek kok jinan-jinan wong klunak-klunuk ora tau sinau. Pokoke husnudzon wis ngekeki kabar jari. Nah, ini kalau cerita yang tidak maudhu. Dalam Qissatul Mi'raj, dalam hadis yang tidak maudhu itu kan Nabi Muhammad ketika Mi'raj kan ketemu sinten? Semua Nabi Ulul Azmi. Illa Nuh kecuali sinten? Nabi Nuh. Ngendikane sebagian ulama, kenapa Nabi Muhammad tidak dipertemukan dengan Nabi Nuh? Mergo Nabi yang syariatnya itu harus mansub. Mergo Nabi Nuh itu duwe watak maksudnya. Ini ketika kecewa ambek kaum ngendikan apa Rabbi la tazar alal ardi minal kafirin apa? Daya. Gusti, wong-wong kurang ajar mek kula. Mun sampean tekno mawon. Disunamekno mawon. La tazar alal ardi minal kafirin apa? Daya. Satu pun jangan sisakan. Wis ngono Nabi Nuh monis generasi kemudian. Innaka intazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu ila fajiran kafar. Mergo tiang-tiang kafir markai. Umpama dia anak mesti markai. Wa la yalidu ila fajiran kafar. Umpama dia anak oh ya napa? Markai. Fajiran napa? Kafar. Terus itu dituruti mbek pangeran terus wonten banjir bandang. Intinya sing selamat namung tiang 80. Tapi ketika periode Nabi Muhammad, ini ben sampean ro, menak ngiyai ben duwe ilmune. Ketika periode Nabi Muhammad, beliau diusir dari Mekah, disakiti. Ya. Seorang bangsawan dari keluarga terhormat tapi disakiti bahkan oleh kaumnya sendiri, diusir. Ketika Nabi diusir ke Mekah,
Ini ku pas hijrah teng Habasah. Hijrah Habasatil Ula. Soale kula ni pamer ilmu, tapi tak niati apean. Kok wong NU kelemahane santri nu. Milih kitab sing tasawuf. Dadi tarikh ora roh, fikih ora roh. Kota tasawuf mesti fatwane tawakal. Iku pas sampe kaslane dekne. Sampai arah-arah temen. Dadi asline ora krana tasawuf cocok, mergo iya kombinasi tawakal mek kaslan iki terus cocok. Tapi ajane ora ilmiah blas. Zaman ku iso ngukur Gusti kula ni tawakal napa kaslan. Tawakal tenan mesti apike, tapi urusane agak ora. Itu ketika nggih. Ketika Nabi Muhammad dengan kondisi separah itu, Jibril menawari, "Ya Muhammad, kalau kamu ingin orang-orang Mekah itu tak habiskan sekarang, tak tungkep gunung." Terus jawab Nabi, "Jangan. Kalaupun mereka tidak mukmin, saya berharap anak turunnya mukmin." Jadi Nabi memandang dengan penuh optimis. Kalaupun mereka tetap kafir, saya berharap asab ayukhrija min aslabihim mayu'minu bi. Saya berharap dari dinasti turunan mereka ana wong sing iman be aku. Tenan Nabi dituruti. Umar preman pasar ukat, anaknya Khattab. Buah kan saat itu anak wong kafir termasuk Islam kuat. Termasuk Sayyidina Umar. Abu Bakar bapaknya terus kafir, Abu Bakar. Terus dituruti pangeran nganti sakniki. Nggih. Nabi Muhammad dongane dituruti pangeran ngantos sakniki. Yang bisa manggil malah ketok benerin Nabi Muhammad timbang Nabi Nuh. Teorinya Nabi Nuh jelas salah. Nabi Nuh kan ngilani markai mesti dia anak markai. Walaya itu ila fajiron kafar. Nabi Muhammad buat. Sekarang itu yang nyata, yang mudah disaksikan itu fenomena TPQ, TPK. Itu di kota-kota itu bapak orang sholat, anaknya pinter sholat, mereka sekolah TPI, TPK. Bapaknya rasa maca Quran, anaknya maca Quran boleh cilik sah. Itu bukti bener Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad itu isawai wong dolim dia anak soleh. Isawai bapak orang alim, anaknya ngalim. Enggak tak nih, bapaknya rasa maca Quran, anaknya malah kafir, rata maca Quran gitu betul. Lah santri Mbah Nawawi ku sing opat kafir itu bapaknya lu maca Quran ra bener gitu betul. Gitu betul. Kata-kata lu sing modok teng sarang teng Tegalerjo teng pundi-pundi. Ada anake mlete sok ngiyai kok nasabe dhuwur tak ana bapaknya mesti isin gitu betul. Kan jarang wong alim sing nasibe apik. Maksudnya kayak kula nasibe apik. Gitu ya. Ya bapak yang alim, anak yang alim kan jarang ya. Maksudnya sing nasibe apik rata-rata kan ya nasab anyar gitu betul. Artinya bener Nabi Muhammad kan nggak bisa divonis kayak Nabi Nuh. Nak bapak markai mesti ada anak markai. Bapak bodoh mesti ada anak. Ya itu sebagian ulama ngendikan itu sirine kena apa Nabi Muhammad gak ditemokno mbek Nabi Nuh ning Lailatul Mi'raj. Mergo gak sak mazhab. Oh, mergo ora pati cocok. Oh, ngoten. Paham ya? Jadi sampean kudu roh silsilah. Ya karena itu bahkan Nabi Muhammad nate njajal pasute teng perang Uhud, iku ditegur pengira. Oleh nego pengiran ekstrim. Wong sing dipasutno Nabi malah diparing iman, gini ku wahsi. Negure ku ekstrim. Jadi cara kowe gedeng santri paling mbok gedenge malah santriku sing alim. Ku mbok senengi, ha. Oh. Dadi diwelehno ngoten. Kaya kowe seneng fatayat, mbok arep-arep dadi mantu, malah anak merasa seneng. Malah seneng mbek cah idok gaul sing musuh ora lara sampean. Wis pangeran sing elingno. Kiai gedeng bocah wedok setengah gaul, setengah nakal. Anake kesemsem. Ditektir seneng. Nggih. Jadi nak ampun ngoten niku repot. Nggih niku jenenge napa? Laisa laka minal amri napa? Syai'un aw yatufa alaihim aw yu'adzibahum fa innahum napa? Zalim. Jadi itu tidak urusan kamu. Paham ya? Jadi itu harus i'dilu fil adwi wal wali. Baik kamu seneng maupun gedeng tetap harus berbuat adil. Wa ta'adil tiksi adil wa aqrabul wa parek. Parek takwa maring takwa. Tapi yang ini wow terus baleni wat takwa. Wat takulan wedi sira kabeh Allah ing apa. Dadi niki sampean sakniki kan ngaji pek kula. Kenapa ini diulang lagi wat takwa innallaha khabirum bima ta'malun. Andikan kata Allah tidak disebut ya kayak keterangan saya kemarin ya ora ono bedane Islam mek rais. Karena pakar barat pun, pakar komunis pun sepakat kalau adil lebih baik. Karena keadilan itu justice itu yang bisa menjaga keseimbangan. Dengan keadilan maka keseimbangan terjadi.
Lah sing bedano Islam mergo nyebut Allah niku wat taqwa. Kita adil tidak karena keseimbangan, tidak demi keseimbangan, ya memang itu karena perintah Allah. Jadi bolak-balik sing iso bedakno ilmune Islam ora Islam nggih napa? Nyebut Allah nih. Mergo kalau dari segi adil itu penting ndak harus orang Islam, orang kafir pun sepakat kalau adil lebih baik. Mereka juga punya peradilan. Istilahnya justice. Lembaga apa? Keadilan. Sing iso bedakno ya wat taqwa. Ini kita meyakini bahwa kita adil ini atas perintah Allah. Wat taqwa. Mana kalau tambah yakin, teori kula ini bener. Macam mesti ngoten, selalu diulang-ulang. Wat taqwa. Lan wedya sira Allah ing apa? Inna wa satun Allah khabirun. Iku zat sing pirsa bima lan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Fa ijazikum bihi. Moko males sapa Allah kum sira kabeh bihi kelawan mata malu. Wa ada janjeni sapa Allah alladzina amanu wong sing iman wa amil sholihat lan nglakoni amal-amal sing saleh. Dadi iman lan ngamal saleh. Janjeni wa'dan hasanan lan janji sing asli. Lahum tetep kedue alladzina amanu wa amil sholihat. Iman lan nglakoni. Maghfiratun utai pengepuranan. Maghfiratun de pengepuranan. Wa ajrun dan ganjaran azimun kang gedhe. Wa ajrun azim ka al-jannatus. Jadi setiap kali ada orang baik, itu mesti jaminannya di sepuro. Jadi sepuro itu rata-rata ulama darani orang baik itu tidak mesti terus yang tidak pernah maksiat itu. Paham ya? Orang baik itu bukan berarti orang yang terbebas sangka napa? Maksiat. Mulane istilah pangeran mereka yang iman dan amil sholihat itu untuk sepuranan. Artinya apa ya? Kalaupun mereka tidak pati baik untuk jatuh di sepuro. Jadi kesalahan itulah ngendikane ulama-ulama itu kesalahan itulah tunafis sholahiyah, tidak munafat, tidak berlawanan dengan kesalahan. Nah ini ngendikane Nabi wa'at bi sayyi'atal hasanatan apa tamhuha. Jadi kalau habis jelek lakukan hasanah. Terus tamhuha maka kebaikan itu bisa melebur kejelekan. Ya, ini jenis innal hasanati yudhibnat sayyi'at. Jadi kebaikan itu bisa melebur sayyi'at. Mulane niki lagu maghfiratu wa ajrun azim wa al-jannah. Waladina te wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina wa kadzabulan mendustakan sapa ladina fi ayatina kan pira-pira ayat kita. Orang kafir dan mendustakan ayat-ayatku. Ya, jadi ini keleng-eleng ya. Jadi sakwise ngaji wingi ini. Yang membedakan umat Islam dia nyebut na. Na itu Allah, saya atau kami. Kafir dan mendustakan ayatku. Kados kula wingi matur. Andekan fenomena alam kamu amati secara sains murni, secara pengetahuan murni, maka dengan sendirinya itu tidak ada ayat Allah. Ya betul. Karena semuanya bisa diilmoni. Gempa memang bisa diteori pakai deteksi macam-macam, pakai teori patahan bumi, geseran tanah dan sebagainya. Ya betul. Hujan kayak ngoten. Lah nggih wong ilmu Islam sendiri itu ngaku ilmu falak. Ya ilmu falak. Dalam ilmu falak wis ketok moto musim bisa dideteksi ya betul. Karena putaran matahari itu kayak ini, kas matahari di posisi ini maka musim sita, kalau posisi ini musim shawwal. Maka semua kalender gaweane wong Islam lah tetap akhirus shawwal, akhirus sita, awalus shawwal, awalus sita. Itu semuanya kan bisa diramal sebelumnya gitu betul. Karena bisa, ya memang secara ilmiah bisa. Lah sing iso bedakno kowe Islam be ora meyakini fenomena itu ciptaane Allah itu tok. Kalau fenomena alamnya secara telanjang secara itunya itu sama. Wong keputusan falake wong Islam wong kafir bisa sami. Jadi gak iso sampean iku ngamal kesane pangeran boten memang secara ilmiah begitu. Ya boten. Sampean ada teng kalender tahun 2007 mon saged didamel sakniki nggih boten tiyang ahli. Bahkan 2008 mon saged didamel sakniki sak musime. Ya rata-rata bener. Karuan musim cek gampang petani mon saged. Detail matahari gerhana atau rembulan itu bisa diukur detail. Dimulai dari jam 7:04 lama gerhana 5 menit, berapa gerhana di sisi rembulan sini kan sakit. Dia bener tenan ya betul. Sama nak delok tengene kalender gerhana ora detail sekali ya betul. Tapi andaikan kamu meyakini secara pengetahuan total maka tidak ada ayat Allah. Karena itu bukan fenomena alam murni. Tapi ketika kamu mengatakan itu terlalu ajaib, yo kayak wong kuno, ditutuki pentung ben mergo jare bolane dipangan buta, ben butane mirip. Akhirnya ya sama sekali ndak
ilmiah. Tapi kamu terlalu ilmiah juga aslinya membuang Tuhan. Karena kamu menganggap itu sebagai fenomena alam biasa. Ya. Nah itu kenapa disebut wakat zabu biatina ayatku. Artinya orang Islam itu ciri utamanya karena menyebut bahwa fenomena itu kersane Allah. Meskipun fenomena yang dikersane Allah itu akan terjadi selalu begitu. Karena Allah punya sunnah pada alam. Jadi mulai riyen zaman Imam Ghazali, zaman Imam Khawarizmi, zaman Imam riyen ya, falak itu sudah diakui. Karena memang ya akurat. Ya betul, rata-rata apa? Akurat. Umpama salah pancen tukang hisabe ora pati pinter nebak. Jadi artinya pancen salah tukang hisabe, mboten kok ilmu hisabe salah niku mboten. Salah sing napa? Sing itu blobor. Tapi kenyataane sing ketara itu teng gerhana. Ya nak musim wong tani sik iso saged nggih. Musim napa panen musim rendeng ketiga itu saya saged. Nak gerhana. Kan sampai detail lho. Sampeyan ndelok teng lampiran kalender kan detail sekali nggih mboten. Dimulai dari menit sekian, lama gerhana sekian detik. Bahkan sisinya di sisi ini, terus tidak total sekian inci. Mulane nggih kula niku nyuwun tenan. Wong jenengan ngaji kula nggih kudu nurut saran kula. Kecelakaannya umat Islam kula wingi ngaji teng Bojonegoro teng pundi-pundi saya itu akan selalu fatwa sampai mati kula fatwa. Kecelakaan terbesar umat Islam itu nganggep ilmu Quran rumangsane urusan istighfar. Tidak dosa istighfar, nak nakal ya tobat. Tapi Quran itu kan 30 juz. Dan itu berapa ribu ayat yang murni ilmiah. Itu andaikan umat Islam itu mau mengamati Quran secara total kafah. Itu enggak ada orang terbelakang. Ya taruh saja saya contohkan yang kecil-kecil saja, yang mudah sampean kenal. Ya kados Yasin saja lah yang sampean mudah kenal. Itu tadi wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Rembulan juga punya manazil. Ini ku dawatil burus. Ya lasamsu yang bagilaha antudrikal qamar walal lailu sabiqun nahar. Matahari tidak mungkin nyelip bulan. Mergo niku matahari menyelesaikan putaran setahun ping sekawan, bulan per bulan selesai. Mulane bulan tetap luwih cepat, gak mungkin srengenge nyelip bulan. Walal lailu sabiqun nahar, bengi ora mungkin nyelip rino. Mergo hakikatul amri itu rino terus karena matahari lebih besar ketimbang bumi. Mestinya hakikatul amri rino terus. Sing dadekno bengi iku mergo ana hijab. Iku posisi bumi sedang enggak di atas. Tapi ya, posisi matahari itu ada terus. Walalailu sabiqun nahar sebab itu mata bengi gak iso nyelip rino. Mergo sing hakikatul amri rinane ora kok bengi. Kullun fi falaki yasbahun. Semua tata surya ning orbite masing-masing beredar. Terus begitu Tuhan begitu. Cuma sing bedakno wong Islam itu difaktorkan karena kehendak Allah. Tapi secara ilmiah itu dibahas detail sama Quran. Sampai ada ayat kata ahli falak sama orang ngaji falak itu orang-orang alim. Wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amik. Jadi ke Mekah orang-orang haji itu dari pejajahan min kulli fajjin, saking saben-saben pejajahan amikin kang jero. Makna dasar amikin artinya apa? Jero, mboten adoh jero. Karena kalau betul teori ilmu falak bumi itu bulat-bulam, maka istilah itu memang jero mek dhuwur. Nggih betul. Mergo koyo bola berarti istilahnya dhuwur mek jero. Makanya Quran itu konsisten istilah walau akhidhu wa hunna bima kasabu ma taraka alazo. Ya ana istilah geger karena memang dibayangkan koyo bulat dadi ana jero amikin posisi ning ngisor, ana posisi geger. Lah dek kan bumi kados karpet kan boten enten istilah jero. Wong setara nggih boten. Rata. Paham ya? Tapi ilmu ini hilang menjadi sederhana di depan wong endo santri menjadi sederhana. Pokoke maca Quran nangis. Istighfar. Sebetulnya itu baik, istighfar itu baik, tapi sampean harus jujur kan apa hanya itu yang dibicarakan Quran. Itu masalahnya kan itu apa hanya itu. Ya termasuk yang ngaji kemarin, psikologi masyarakat kan kayak itu. Allah menuntut umat Islam harus jihad. Kalau jihad itu ada resiko, kata Allah apa wong dolim ora duwe resiko. Itu kan ilmu sosial yang luar biasa. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Kalau kamu orang-orang soleh merasa sakit karena jihad, apa orang-orang dolim demi dolimnya juga tidak sakit? Sampai nak ngiyai resiko mergo duwe musuh. Apa badan narkoba gak ada resiko ngadepi intel, ngadepi kepolisian.
Kamu jadi soleh kuatir apa jadi WTS tidak penuh kuatir aid, kuatir germane, nggih mboten. Kuatir ora payu. Artinya sama. Makanya Quran memberi motivasi sama sahabat sama orang-orang soleh, intaku ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, pakai hamzah. Kalau kamu sakit karena jihad, apa orang-orang zalim tidak sakit karena zalimnya? Toh kamu punya kelebihan watarjuna minallah wal yarjin. Kamu punya kelebihan kesalian itu berharap pada Allah. Bakas istighfar apa bakas psikologi? Tapi itu tadi, terus ilmu Quran itu jadi sederhana. Pokoknya istighfar, nangis. Itu memang tidak jelek, tapi kok terus menjadi itu tak itu kan lucu kan? Kan betul adil. Lah itu mau itu jenis adil. Mau ada kan idilu akrab apa? Takwa. Ora adil. Adil ora oleh kudu adil. Mboten angsal. Jadi harus ngaji Quran ya udkhulu fi silmi napa kafa. Jadi baca Quran secara penuh. Ya, jadi mboten milih sing senenge piyambak. Nah, mungkin sampean kok wong Yahudi. Apa tuh miru nabi ba'dil kitabi wa takfuruna napa? Bika. Ngimani sebagian tapi sebagian diingkari. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman uskuru nikmat Allah. Elinga sira kabeh ing nikmat Allah alaikum ngatas sira kabeh. Nikmat sing disebut teng mriki dalam kondisi riyen idhamma qaumun. Ing dalam nalikane nyejo sapa kaum. Hum utai kaum ku Quraisy wong Quraisy. Ayyab sutu ilaikum aidiyahum. Ayyab sutu ento jotosno utawa cara iki kuna namane jotosno. Sapa kaum? Ayyumidu dise dawakno sapa kaum ilaikum maring sira kabeh. Aidiyahum ing pira-pira tangan-tangane kaum. Liyufatiku supaya mateni sapa kaum bikum ing sira kabeh. Yen iku sing disebut napa jenenge liyukhriju ka ayat tulukan niku. Fakaf fa aidiyahum fakaf fa mongko ngekang sapa Allah aidiyahum ing tangan-tangane kufar angkum sing sira kabeh. Allah menjadikan tangan mereka ndak jadi membunuh. Wa asomakum tegese ngreksa sapa Allah kum ing sira kabeh. Wa asoma tegese ngreksa sapa Allah kum ing sira kabeh mas ing perkara. Aradu kang ngersakno sapa kang ngarepno sapa kafir bikum lan sira kabeh. Wattaqwa. Nah ini balenin malih wattaqu walan taqwa sira Allah ing Allah. Wa ala wahi lan ing atase Allah fal tawakkal mongko tawakal sapa mukminuna pira-pira wong sing iman. Jadi kalau cerita zaman riyen itu zaman niku Nabi niku gadah umat namung 70 sing muslim. Namung gadah 70 umat sing mukmin. Manggen benal kufar. Itu setiap kali orang-orang kafir itu mau melancarkan pembunuhan, penyiksaan dan sebagainya. Terus Allah fakaf faidiyahum angkum. Allah ngekang tangane wong kafir. Nah, itu yang perlu diketahui nyatanya. Dalam sunnatullah itu belum ada bukti ngekangi Allah terus fisik mbok. Artinya fisik belalau ngapain jotos temen gendan dan mbok. Tapi juga ada teknis real di mana Nabi nyatane hijrah. Mergo termasuk ras selamat yo kena di keputusan kekang ning kono nggih mboten. Tapi sejarah mengatakan saat orang kafir itu kuat dan ingin membunuh Nabi, kabeh sejarah itu sepakat saat itu Nabi tenggelam. Ketika wong kafir wis ngepung, Nabi nyuruh Sayyidina Ali, "Kowe sing nganggo kemulku, aku tak hijrah." Nggih mboten. Terus Nabi ndonga, terus wong kafir dalah keturun, wae Nabi intine hijrah. Terus sing ditinggal tenggelam ku Ali. Artinya Mas tetap selalu ada meskipun kabeh kersane Allah kita yakin itu sebagai mukmin kita yakin kabeh kersane Allah. Tapi tetap ada ikhtiar fisik. Ini ku nyatane Nabi miyos saking Mekah. Teng Medi. Mboten kok pepes dilindungi Allah tetap tengok-tengok ledalidin mboten. Tetap kabeh sepakat pasti Nabi yo delik. Ini ku mara pundi Medi. Itu apa? Menunjukkan betapa tawakal itu tidak mengurangi ikhtiar. Begitu juga ikhtiar juga tidak berlawanan dengan tawakal. Ya mulane kalau sering cerita tentang kitab-kitab tentang Ihya, tentang kitab-kitab. Nabi itu dawuh, nak satu desa itu ada pagebluk, iku ora oleh mlayu. Mergo pagebluk terdiri pengiran. Kita di Jogja ini wonten gempa, wong ora oleh mlayu, gempa terdiri pengiran. Jadi sampean ora usah pindah ke Yogya, mlayu kok malah. Tapi ketika era Umar, kalau cerita sejarah, era Umar itu di Medina ada pagebluk, Umar pindah. Ketika ditanya seorang sahabat Umar, kok pindah itu? Padahal Nabi dawuh nek ana pagebluk ora oleh napa?
Jawab Umar, nafirru min qadarillah ila qadarillah. Saya berlari min qadarillah ila qadarillah. Jadi kalau ngene lho, misalnya kok Mustafa melarat ora rido. Jadi kula mlayu min qadarillah melarat, kok kula sugih qadarillah. Dadi enak padha-padha qadar Allah kan milih sugih to. Sampeyan ra iso pepeh, wong wajib rido mek qadar Allah. Kula sakniki bodho wis kudu rido mek bodho ku ora iso ngono sampeyan. Kudu nafiru min qadarillah, qadar Allah bodho kudu pelayoni. Ila qadarillah sing alim. Melarat iki qadarillah tapi pelayoni ning qadarillah sing setengah sugih lah misalnya. Itu Sayyidina Umar dulu melakukan itu. Jadi istilahnya nafiru min qadarillah ila qadarillah. Artinya apa? Yang menjadikan orang tidak mukmin itu kan karena ketika ono pageblek gak mire, meyakini itu tidak karena Allah. Ketika mire ya dekne ora mukmin mergo meyakini nek wis mire terus selamat. Lho niku sirine ngoten nggih mboten. Lah nek kowe mire kok Jogja terus yakin selamat berarti kowe ora iman. Mergo nganggep Allah ora iso ngekeki musibah kowe di luar Jogja. Tapi selagine padha-padha mbok unsurna Allah kowe tetep iman. Ya iku harus ngaji kula wingi selagine kowe nyebut Allah berarti kowe jek iman. Makane Umar disebut pemimpin wa nafiru min qadarillah ila qadarillah berarti kan tetap mukmin terus bagi karena masih nyebut Allah. Iya betul. Ya kan berarti betul masalah tuh. Karena masih nyebut Allah nafiru min qadarillah ila qadarillah. Mulai nak bener sing ngajemi kata sing apal Quran menyangkut mati nggih ngoten. Ketika orang munafik yakin dengan tidak ikut perang, maka dia selamat dari mati. Sebetulnya secara rasional itu masuk akal umpamanya melok perang. Berarti potensi selamatnya lebih tinggi ketimbang yang perang. Tapi fakta menunjukkan kadang sing ora perang ning malah tetap mati. Sementara sing perang menang. Malah ning ngendika wa ayna matakum yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musayyad. Nak jenenge mati masih kowe ning omah iso wae mati. Mergo apa ketika seseorang meyakini kematian lewat ikhtiar, kematian itu bisa dihindari lewat ikhtiar, itu berarti gak ngimani kekuasaan Allah sing iso mateni setiap saat. Kulo nu mboten sombong, mboten kok krana kula wong alim. Kula nu turu teng Jogja napa teng Rembang zaman riyen pun. Rasa kuwatir kula ki sami. Turune Jogja gedredeg ning Rembang gedredeg. Lah apa saja ngayem santen mriki ngayem mriki ngayem. Cara kula mboten enten bedane kula, biasa mawon. Karena nak cara wong mukmin itu tadi setiap saat itu Allah iso ngekeki musibah. Setiap saat juga ya Allah iso nglindungi. Iku biadihil amr, semua itu di tangan Allah. Paham ya? Lah sing mari wong munafik dihukumi munafik mergo muni sebuti lau atau unama kutilu. Umpama wong nurut aku ora gak dipateni. Gara-gara perang mati. Lau kanu indana mamatu napa wa makuti. Lho niku penting. Dadi sampean apal Quran mungkin nak mun ngalim ngerti bedane. Sirine gini gara-gara ngunsurkan Allah mbek mboten ngunsurkan Allah. Jadi dia murni pakai teori kalau saya di rumah maka enggak mati. Terus Allah duka kullau kuntum fi burujitikum la baruzal ladzina kutiba alaihimul qatlu ila madji. Jadi istilah Allah ku elek ekstrem. Nak wong pe mati pas bubuke mati, terus gempa pas do turu. Nak takdir mati istilah pangeran ila madji. Nggih mboten. Gon turu. Kullau kuntum fi buyutikum ya la baruzal ladzina kutiba alaihimul qatlu ila madji. Umpama kowe turu ning omah nak wong takdir mati ya kematian datang. Ya baru mati asullah mah. Tetap istilah la baruzal ladzina kutiba alaihimul qatlu ila madji. Gon turu. Dadi Allah carane duka kok terus ning omah mbok arani faktor mari selamat bang omah mati. Lah wong takdir mati ya tetep la baruzal ladzina kutiba alaihimul qatlu napa ila madji. Ya mulane kula wingi ngomong ke Mas Romanto, nak ngaji teng mriki niku diniati. Aja gedhekno jamaah niku dosa, gedhe-gedhenan dosa. Tapi niati kita wis hafal Quran ora ro artine niku kliru. Terus niat nulungi kanca-kanca, pancen mulai riyen bapak kula ndadekno kula kan ngalim ngoten, kepengin nulung bocah-bocah hafal Quran roh maknane. Iki kita kan pun munafik. Kula bolak-balik kula nu gak ada pondok Quran. Kita ini sudah munafik. Artinya munafik itu tadi kita tiap hari ngaji Quran kan kitabun anzalnahu ilaika mubarakul yadabbaru napa ayat. Jadi kitab iki tak turono ben ayat-ayate mbok angen.
Tapi tahu-tahu ana hukum adat ukuran prestasi nang hafal Quran ala SMA. Dan itu jadi ukuran. Sementara zaman Wali Songo nak pujian ya tombo ati termasuk maca Quran nangen-nangen sakmana. Ini karena memang harus lihat daftar ayat. Tapi saya kan nggak mungkin hanya mengkritik tanpa menyediakan saran. Saat ini monggo dibantu ya kanca-kanca minimal ayat rong ayat itu harus ada yang lihat daftar apa ayat. Karena kalau ditadabbur ayatnya itu nanti baru terjadi idza dzikirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum iman. Paham ya? Jadi itu harus jadi gerakan. Gimana supaya kita apal Quran kan mboten kudu 30 juz. Masih sincah kitab kan ya apal mungkin apal ayat kursi, donga akhir Baqarah, apal surat. Tapi itu harus nggih apal Fatihah, tapi harus ada tadabbur. Ya misalnya apal Yasin. Sama tadabbur ayat ini saja itu mesti wali. Mboten mungkin ra wali, asal sampean pegang tenan. Mungkin mesti jadi wali. Dan saya yakin, misalnya sampean tadabbur tenan wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Lah opo aku ning donya gak nyembah Allah, toh aku akhirnya balik ning Allah. Orang itu sadar. Aku ora ngarah balik ning wong tuwa, ora ngarah balik ning anak, ora ngarah balik ning kanca, ora malah balik ning guru. Pada akhirnya wong mau balik ning Allah. Lah opo aku gak nyembah zat sing fatarani, sing ngrumat aku. Toh wa ilaihi turja'un. Pada akhirnya aku balik ning Allah. Atau sampean menghayati Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salatku, ibadahku, uripku, matiku krana Allah. Itu sampean mesti wali karena sampean sadar. Zaman aku ora ngono saiki ana krana Allah. Zaman aku urip pangerane Allah. Terus mati bedane apa? Kok mati ya pangerane jek. Mana terus la syarikalah bidzal ka umurtu anam dan muslimin. Sinten Quran wa ana awwalul muslimin. Kalau fakta itu demikian, saya mesti tidak sirik, lasari. Dan kalau fakta itu saya tidak bisa mengendalikan bahkan pada diri saya, umur tua, nominal muslimin, maka saya harus termasuk orang-orang yang berserah diri. Ya, kalau ini ampun cerita. Ini kalau ngaji tauhid tenan, mungkin sudah jarang mengaling sing ngelingno tauhid. Menusau berpikir mesti pada level 2. Ini ngeling-ngeling tenan kok idaku. Mesti pada level jadi madun muni iso mangan, iso jotos. Mergo saiki madun iki wis ana. Makhluk jenenge Mustofa wis ana. Gus nyatane kula ape mangan ya mangan, ape jotos ya jotos, ape mlaku ya mlaku. Mergo makhluk jenenge Mustofa wis ana. Tapi zaman kowe ra ono, kok saiki ana. Sing ngarepno kowe ana sapa? Nggih, Bet. Kita kan pernah ada, sekarang kok ada. Padahal zaman kowe ra ono apa kowe ngarepno ono? Nggih, Bet. Berarti ku nunjukno nek kita ndak siapa-siapa. Mergo dari ndak ada kita ndak punya karep, nyatane dadi ono ora krana karep nggih mboten. Mulane ketika Mu'tazilah berpendapat, kawula menciptakan ikhtiar dhewe, nyatane pe mangan-mangan pe ngombe ya ngombe. Jare ahli sunnah, iku lak perkara saiki kowe wis ono. Zaman kowe ora ono. Kok kowe saiki ono? Kowe dhisik ngarepno ono. Dhisik ora ono, wis cucu wae. Lah iki diterangno inna sholati wa nusuki. Ya iki teorine Quran ki ngoten. Quran nak ngelingno menurut. Lah ahli sunnah walian berlebihan, pepeh kabeh kersane Allah. Maksiat lah ya kabeh kersane Allah. Jotos wong kersane Allah. Kelira-keliru muni kersane Allah. Tapi dalam rangka membela diri, sajane Allah sendiri ning Quran ndak berlebihan begitu cara nerangkan. Kon eling-eling nak kersane Allah terutama dari segi pernah ndak ada itu. Jadi istilah waqat khalaqtuka min qablu wa lam takun apa? Saya. Halaka ala insani firum nadari lam yakun syai'am madkur. Ini kudu sampean ngerti. Sehingga apa? Saat sampean kesulitan bayangkan ba'at. Mosok wis mati dadi tulang belulang kok iso tangi meneh. Niku bayangnone luwih gampang. Mergo sampean nganggo berpikir aku tau ora ana wae iso dadi ana. Apa meneh saiki wis ana materi rupane balem. Luwih mungkin dadi ana. Lah itu sing disebut Allah wa wallazi yabda'ul khalqa tsumma yu'idu wa huwa ahwanu alaih. Ngawiti wae iso apa meneh balekno. Bahwa te balekno ahwanu alaih. Luwih gampang. Paham ya? Jadi berpikir tentang Allah itu sakjane umpama ngene wae kula balik. Umpama Quran itu diterangno ora istighfar tok. Iku wong Islam pinter kabeh. Ya karena di alamnya Quran itu sangat rasional ya. Kados soal sing kula terangno ketika manusa iku janggal. Mosok ana ba'at wong wis dadi tulang belu. Terus Allah bandingno waqat khalaqtu ka min qablu wa lam taku
Bakso cek gampang ana balunge, ana DNA-ne, ana sisa-sisa materiale. Lah nek aku sangka ora ana dadi ana. Minal adam minal wujud. Malah luwih ekstrim. Tapi logika Quran iku wis ora tumancep ning wong Islam. Mergo wis ora apal. Umpama apal ora karep, ora karep. Tapi pokoke mikir setoran, wakot kholak tuka, ning koplu. Walam, pokoke butuhe lagi jotos gurune, bar lancar gak muntir. Jadi kan terus Jiratul ilmi sudah ada, butuhe napa? Setoran. Lah sing cah kitab luwih sibuk ngurus muin wahab timbang Quran. Dadi cah kitab yo luwih sesat. Lho nggih kula nu nate ngaji kitab. Wong muhimmatun titimatun ning muin sing pojok-pojok wae roh. Lha iku maca Quran ora paham. Ora roh. Wadah muin sing pojok-pojok nu roh. Sing nyelempit-nyelempit takbir sing aneh-aneh roh. Quran ayat terkenal ora paham. Wong kula dikanca wis ngalim wis nyai. Sampai kula wedine ra karuan, mungkin ati kula pisoi. Kowe ora ngaram bis warga, nek tak sapaati kula mau. Lho ini kisah nyata. Ya Mbak itu lami ngaji teng Mekah. Patok kula ngeten. Nek kula crita wonten tak hadis dene. Kowe sering iki ketemu Nabi. Ya nak sering apa? Ya pantes saya wong aku hafal Quran. Jadi sayang Nabi pantes saya. Aku boten kok temen. Oh. Piye sampean ngerasa kalah mbek aku terus ngono. Lha beda. Gak ngono kowe kan beling sak anak model kan. Lho kok kan beling ambek Nabi ya. Kula kan biasa ngene sak biasa ra keturunan iki kok wong awam iki biasa sak enak kula. Sampai cerita. Iku gak iso bis warga nek tak tapati. Niki ceritane penyakit bersama gitu, tapi ampun melok-melok sampean gak sealim cara sampean melok malah kualat. Wong alim kitab itu rata-rata salah ngeten. Dia itu mengenali satu lafaz karena nahwunya. Sementara Quran itu kadang nggak pakai standar itu. Sehingga dia ngiranya masih begitu gitu. Padahal Quran nggak pakai lafaz itu gitu. Itu yang jelas kesalahan umumnya. Lalu sering pireng jenengan anak kiai maca kitab ya tetap dinan qaiman milata Ibrahim. Karena dia ngiranya yang lafaz standar memang qaiman, bukan kiaman. Lalu Al-Qur'an itu dinan qiyamah milata Ibrahim hadis. Itu selalu begitu. Jadi Quran itu punya ciri yang kebetulan tidak memenuhi standar Tuhan. Ya mulane ini jelas sampeyan sing hafal Quran ya roh sing kitab ya roh. Sampeyan kalau ngaji Jalalain itu kan semua harokatnya itu kan sering tidak sama dengan kira kita nggih betul. Sampeyan Jalalain mesti harokatan. Nggih, jadi Jalalain iki mesti harokatan. Pokoke semua Jalalain cek Beirut cek Budi harokatan. Quran ini. Dan sering mboten sami kan nggih Quran jenengan nggih betul. Sering sami betul. Sering mboten kan? Itu sirinya apa? Imam Suyuti itu tidak pengagum Imam Asim. Rata-rata ulama itu qiraahnya Ibnu Katsir. Jadi qiraah Asim min riwayati Hafs jenis qiraah masyhurah, qiraah paling populer. Tapi kadang secara nahwiyah enggak bisa dibela. Imam Asim aneh ra karuan, yen kok edahe ku aneh. Wong ulama liya bingung. Imam Asim misalnya ngeten, gawe kok edah imalah. Ketika ada setengene Nazuman Satibi itu imalah itu sebetulnya takrifnya kan sederhana, anggere ana alif sause iku ana sedurunge iku ana fathah ya imalah. Dan itu semua ulama ya begitu. Makanya semua ulama kados qiraah manapun ya biasa wadduhi walaili yataji mawadda akhir buka ama boleh karena kaidahnya kalau ada alif sebelum itu fathah boleh imalah. Imam Asim ngakui kaidah itu tapi hanya ngakui ada imalah di majriha. Wa mursaha harokate ya padha model-model padha tetep ra imalah. Niku lha ngene Imam Asim duwe selera ngoten niku. Dadi ora umum. Nah kira aliyah wis standar mawon karena kaidahnya begitu ya dibegitukan kalau ada begitu boleh begitu. Akhirnya bebas mawon wadduhi walaili tidak saja karena memang secara kaidah boleh Imam Asim ora mau majrihat tok. Mursaha pun boten. Menyangkut alaihi ki ngoten, kabeh Quran yo alaihi. Tapi ono sitok alaihi wa. Mbok bela nganti mati tetep ora ana alasane. Masuk sampean bela karena takzim pada lafaz Allah. Apa nek diwaca alaihi terus gak takzim. Tapi itu ya mau sitok-tok itu. Lafaz sukhriyan ki ngoten. Lafaz sukhriyan itu Imam Asim semuanya dibaca sukhriyan, kecuali ning gone juz 18. Niku sukhriyan.
Dadi dengir fattakhotumuhum napa sikhriyan hatta ansaukum dzikri. Liyane diwaca sukhriya, yattakhila ba'duhum ba'dun sukhriya. Mulane jare ulama-ulama sing ahli nahwu qara'a Asim fi hadil ayat kaza. Wa qara'a fi ghairihi kaza. Lafate ya padha. Dadi Imam Asim diselira ngoten. Sampeyan nek gak wong alim ora roh nek kula ngerti itu. Dadi amane saya namane storane pokoke ya iku mau. Sikriya, sukriya. Tapi sampeyan ora roh nak Imam Asim diselira ngoten. Lah niku gak ada efek tencah kitab. Banyak hafalan mereka karena awalnya ngoten. Niku salah. Mana kula omongi sampean ora tak sapa akhire sembus wae. Itu dari kula niku sering ngerti. Wong apa lho wae lho liku humajan niku olak-walik. Mergo cilik apalane kualik nganti tuwa gini sik. Dan ini geran es kualik, tapi kita temuan kualik. Jadi pancen niku mukjizat Al-Qur'an. Kula nate diceritani bapak Ki Dimyati Pekalongan termasuk Ki Alim ya Al-Qur'an. Saking mantep elanya niku ambake aku maca Quran 30 juz kok salah rong ayat ketok tangan. Sang, menyel anyar tenan kancane bapak. Lha iku mbok saking sombong iku mau bareng subuh maca batini wis terusno. Jadi yen Quran itu mukjizat. Kula nggih maca batini wis terusno. Bahkan Nabi Muhammad piyambak sing diturunno Quran iki jek dingendikani sanukri kafalatan sa illa Masya Allah, wis nabi sing Quran iki dikilani pangeran. Kita waca umat ki ora lali, tapi jek ana ilah. Masya Allah. Kula gak ada cerita kata. Bapak kula niku mulai ahli hafal Quran. Niku Gustin Ploso. Niku kula cerita mujizat Quran. Gustin Ploso atiange alim tafsir, mucale tafsir. Beliau itu saking ingin nyapal Quran itu sering ke rumah saya minta ijazah bapak sebab Quran. Kula niku anggere ngapal rong juz wis terusno. Wis kiye wis rekep deh. Didene nak dalil kok ngapal-apal tapi ngapal ora iso. Rong juz wis macet. Sekian langitan ki ngoten. Ki langitan yen sing alim jenenge Abdul Hadi. Di keluargane Mbah Fakih, Pak Mbah Fakih sing jare iki poros langit ngono. Langit ana porose bumi Pak ora karo-karuan. Aduh, nggih ngoten, mboten saged. Ya karena itu Quran itu tidak bisa dilogika pakai teorine wong kitab itu mboten saged. Aku lo nganti sani iki ngoten kata tiang-tiang alim tafsir yo ijazah kula Gus wis supaya hafal Quran cepet. Aku mesti mlebu swarga pira-pira kenapa Quran bareng. Gak gelem Quran mek kowe. Akhirnya saya takut mek kula, kenapa saat saya ekstrem itu? Mang Quran itu bener ora gelem dihafal wong kitab. Kula umpama Quran, kula umpama dadi Quran. Iku pancen moh dihafal wong kitab. Mboten minat. Mergi memang punya kekurangan ajaran gini. Wahab sampai detail. Kitab di anak patang juz kan ya. Wiku tiap halamannya ana corekane iki betul. Ono takbir sing aneh-aneh dicoreki dititeni nggih betul. Ayat Quran sing jelas menyangkut akidah ndekne ra apa. Asing. Dan itu fakta betul. Lha kula ora rasane dadi ngalim kitab. Jadi saya ngomong ini adil. Jadi ayat yang jelas-jelas menyangkut prinsip hidup misalnya. Iku asing deh. Padahal jelas-jelas ana tabarakalladzi biyadil mulku wa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata ya liyabluwakum. Bahwa hidup mati liyabluwakum ayyukum ahsanu. Sehingga apa yang terjadi ini kula cerita sebuah tiang gedeng ora urusan. Kula cerita dadan, kula niat dadan. In uridu ilal islaha mastata'tu. Sehingga yang terjadi apa? Setiap kali wong kitab takokno Mustofa Rugen, setiap kali wong kitab untuk musibah hampir lali nek ning Quran ana dalile. Mergo dekne luwih eling dawuh Imam Ghazali, dawuh Hikam, dawuh kitab-kitab itu. Nggih mboten. Sementara dawuh Allah sing tentang musibah wis nganti ra roh. Padahal kitab sifatan susu disepidoli digarisi. Padahal jelas umpama dekne iku merhatekno Quran tentang musibah nikmat tak jelas ya. Nggih mboten. Misale wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Manusa tak coba mbek elek ambek apik fitnatan sebagian apa? Ujian. Nggih mboten. Wa nabluukum bisyarri napa? Wal khairi napa? Fitnah. Wa ilaina turja'un. Manusa tak coba mbek apik lan ambek elek kabeh dadi ujian. Dicoba elek rawan putus asa. Dicoba sugih rawan sombong. Sebagian ayat ngendikan wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Hubungan interaksi sosial itu jadi ujian. Kalau bolak-balik matur, manusia nak wis salah terus deh.
Iku mau ra wong sugih tomak, ra wong kere ngenyek. Ora tau bener kan? Ra wong kukulen rata elek ngenyek, ra wong ayu nafsu, ora tau bener kan? Makane kula nate cara. Rata-rata kiai nak fatwa kan ngoten, kiai ora oleh seneng wong sugih. Kula protes, keliru, seneng wong melarat yo keliru. Nak seneng wong sugih desane tomak, seneng wong melarat biasane istighfar. Nggih mboten. Mergo nek adung keliru terus. Kowe ambek santri sugih tomak, ambek santri melarat kok bukan mijet ya iki mboten kan keliru terus to nggih. Ambek wong sugih tomak, ambek wong melarat memperbu budak. Ra wong ayu ke birahi, ra wong elek ngenyek, bocah panceng kabeh. Eleke sempurna kukule rata. Lho bareng ra wong ayu ngecus ra iso turu. Lah kan elek terus sampean iki mboten. Iki jenenge waja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Roh kiai sugih kedonya. Roh kiai melarat, kiai kok melarat bebani masyarakat. Artinya apa? Lho, ngoten niku nggih, tiang-tiang kitab. Takbir niku ora roh Mas. Qur'ane ana ora roh. Padahal takbir sing aneh-aneh tenggene Isya, tenggene pokoknya ning kitab-kitab sing mestine golekane luwih angel wong 4 juz iku roh. Berarti kan memang perhatiannya sangat kurang. Padahal dia untuk tahu itu mudah loh. Karena dia iso ngartekno lho. Ini masalahnya kan dia kan wong alim, saged napa? Saged ngartekno. Ngono kula ngomong, besok benar rata bapatin ora iso mlebu swarga. Ya kula mergo dendam, maksudnya tak kira perkara dendam. Kan kula wingi kan mulang teng sarang muni ngono beda-beda dulu. Gus sampean saya tuh disarang mulang Bata Matalia carane elit mulang Isya. Aku kan biasa. Gus ora bangga. Ya kula piyen. Aku ning omah ki Quran. Biasa kala wae ning kene medun kala Ghazali. Quran kan kala wae taala to langsung pol to. Tak top-top kitab ya kala Ghazali kan medun pangkat to masalah. Lha nggih to Quran kan langsung kala wae napa? Taala. Jos kan. Nah, kalau ngaji itu mereka pede, kelas terus, kalau wah, untuk mereka jeneng Muhammad dijangkar sedanten, agar innaka ya Muhammad, kul ya Muhammad, Imam Suyuti lan atau mereka terpaksa jangkar Nabi Muhammad, macam dene nafsiri Quran. Padahal Imam Suyuti nak ngarang salawat, Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad. Nah, pas itu mereka tetap kul ya tetap nafsiri ya Muhammad dijangkar, wong dene mati li Allah. Gitu. Mereka berkum ya Muhammad atau ya Sayyidina Muhammad? Ya Muhammad atau mati li Allah. Padahal Imam Suyuti gambar nak ngarang selawat ya oleh nyipati Nabi entek ngamek gitu betul. Syafi'ina wa bibi qalbina bontek langsung. Nah, mereka tetap. Mulane kula mulang gitu pede mon mboten ora susah, santai ngono. Sedang dalam kasta tertinggi. Nggih kula perkarane wani ngomong ngeten perkarane dendam. Saya itu protes betul. Zaman teng sarang saya itu orang paling banyak protes. Tapi karena saya orang alim didengar sama guru saya. Lah nggih lho Mbah, kok mboten adil. Di sarang di Lirboyo proses semua pondok kitab. Ini protes saya terbuka. Semua pondok kitab itu guru jalanan mesti orang lapis kedua atau orang kelas 3. Gamane wong terkenal rapati ngalim lah, pokoknya guru kedua ketiga. Guru ratope to nggih mboten. Sing mulang jalale. Padahal kok ora. Sing kok asing mulang Ihya utawa Hikam, guru tope. Yo kiai tope, guru tope. Tak lucu to mboten. Sing mulang Quran dibadano guru kelas kedua. Sing mulang kitab kelas 1. Makane kula riyen moh. Kula kan ketua ma'arif, cara ngake kan paling alim. Kula mboten mulang kitab. Kula tak lakoni ten. Moh aku mulang Quran cilik-cilik, gerep adu sepuh kula mulang Quran. Lah tapi sing alim-alim ra wani ngora kitab. Keluar mboten murun. Padahal ketuane ma'arif kula. Saking protes kula. Akhirnya kompromi jempol Gus ngoten sakniki jenengan sing mulang jalale. Tapi kudu kastane paling dhuwur. Pelajaran liyane kudu sangi sore. Lah ngono gelem, lah ora mau. Sore motor. Tapi gini ku baro kaya kula protes. Mulane kula sakniki niku krasa barokah. Barokah kula protes. Kula nu mulya teng tafsir jalane. Kepoke teng Quran. Kula teng budi-budi kiye ngalim di ijazah kula ke perkara di ijazah tafsir jalane. Mboten isya tak sikap. Maksud kula nggih nanti gak paham. Ya tapi kalau yang ngerasa orang kualat di santai mawon, bareng kula ngomong gede mawon. Tapi itu kecelakaan, artinya sampai dosa ndak ya, tapi itu harus jadi catatan. Kenapa umat Islam sendiri begitu? Lha wong kita kok adil iki, al-siyaru sa'ubat, nggih mboten. Rak yo akeh.
Mestine ya angel. Nah, kitab itu wadah sing ayat-ayatul ahkam ora hafal. Malah alfiah napa? Hafal. Tapi nggih ngoten cah hafid nggih kecelakaannya ya banyak itu. Ayat-ayat itu nemen oleh ra paham. Ya itu tadi tahu-tahu ukurannya itu lanyah mbek semaan. Itu nggih keliru. Padahal Quran diturunno tetep ya baru napa? Ayat. Jadi niki ngaji soal niati kalau ini mau ngomong mbek Mas Romanto. Kita ini niati nulung. Kula mboten ngarah nyombong jenengan, niati nulung. Piye supaya bocah sing hafal Quran wis hafal ora maknane. Sing kitab yo eling nek kastane dekne ku ndek. Dadi lho jujur mawon kula pun mboten ora wedi kualat, ora wedi disantet, pokoke kula ngomong ora urusan, kula nampun ngomong mboten urusan. Wong kula ngomong ngeten ngarepe guru kula wani, men ngarepe sampean. Mboten ndak apa, memang harus ada gitu. Napa proses itu harus kita mulai sebisa kita. Bukan kita anti Imam Ghazali, buatan menyangkut anti buatan, tapi pengkelasan. Akhirnya nopo? Jalalain takokno madunan. Jalalain nggone pondok didik terlantar, ora kaya ilmu to, Dun. Mergo sing mulang ora pati kelas ngalime iki mboten, orang lapis kedua ketiga. Tapi jajan misalnya sing mulang ngalim kados kula, ketara ilmu nggih mboten. Lha jujur mawon, mboten sombong-sombongan. Ketara ilmu nggih mboten. Sampai ngaji jalan mbek kula ketara ilmu. Jajal di ngaji ini pondok-pondok, mboten ketara ilmu karena memang dibageno guru kelas kedua ketiga. Sementara isya ketara ilmu, nggih mboten. Sing mulang kan wong alime. Ya ketara ilmu to, nggih. Bukan kitab karek-karek sing mulang to, ketara ilmu orane kan karek. Lho nggih to, nek kitab karek sing mulang to. Ora paham. Dadi niku kudu dikembalikan ya. Tapi kan iku mau cakor anak kan ora dinyali balekno iku. Nggo modal apa? Tapi jelas tak kitab di penyakit ngoten. Tuwak bir kitab. Umpamane sampean ro salah kitab ana sing 10 jilid bareng Mas Sak niku nyelempet terok. Mulane zaman panjenengane Badawi Bali Maksum, Mbah Maksum Mbah Bali Maksum. Riyen langsung terkenal alim Mbah Badawi. Dadi top-tope wong langsung sing alim riyen Mbah Khalil. Mbah Khalil Mbah kula. Dadi ngalim-alim yang langsungnya Badawi Mbah Khalil. Terus Syekh Duki, terus Mbah Maksum dia terkenal organisasi. Iku anggere ana takbir sing aneh-aneh, kitab sing aneh-aneh. Nggih bantah-bantahan jare Mbah Maksum. Ndak ana takbirin. Ora roh panjenengan nyelempet takbir. Gara-gara kitab ora. Kados muin ora lucu. Dadi ana faslun. Faslun sing umum-umum kaya salat ngene, rukun sae ngene. Tapi anggere sing aneh-aneh kan tatimatun. Kok ana muhimmatun. Kok kurang marem tambihun. Antin entek olahe gawe. Wis ngono santrine nggih ngoten nek diseges ke kabeh dorek-orek kok ndekne sik ahli sinau mutalaah. Mergo mulane kebanggaan santri kan kitabe napa orek-orekane. Ya itu karena itu penghormatannya itu berlebihan. Lah lucune ayat yang terkait itu malah lara. Nggih padahal jelas ana ayate wae kaya menyangkut musibah. Iku ayate Quran nek nemen aja nggih mboten. Tapi orang lebih memilih dawe ulama. Milih ya karena pancen iku mau. Wis kadung adoh saka Quran. Itu harus jadi napa sorotan. Untuk pondok pundi mawon, asal cek pondok kitab. Pokoke jalalen dipasrahno guru sing kelas 2, kelas 3. Lha kok mulangi Quran ki ngoten. Sale wong paling alim mulang Isya utawa mulang hikam. Kok nek mulang Quran dipasrahno bocah suarane apik ana. Mbok bocah kanggo ora kanggo pokoke kowe ora wis mulang Quran iki lae pun. Jadi niku harus jadi evaluasi. Niku mari malati. Kalau boten setuju, itu akan salawan sampai mati. Artinya paling tidak saya mulai dari diri saya. Di kula nu badhe pasar ku nampa semane kangkang. Santri kula sing tetap paling sekitar kali dosa 3 dosa. Itu saya bangga. Padahal saat jam itu saya pernah diminta ngajar Isya. Sing santrine luwe akeh sing ngaji kiai-kiai kula boten purun. Kula nggih ngoten. Mboten, tapi sing ngaji kathah kok. Kathah ora, aku ngaji wong loro mbek pangeran iku kathah mbek Isya moh. Menurut sajane kula ndak seangku itu sudah saya tunda, tapi mereka wis angku sik. Ajane kan angku mereka atau ketimbang kula nggih mboten. Mergo takdimu wiru kita bilang ala kita bilang. Tapi ini fakta ya. Ini fakta harus kita evaluasi. Ya mulane wong ayat itu wapal dawuh ulama sing aneh-aneh. Sementara dawuh Allah sing terkait ayat itu
Mboten roh. Lho misalnya ngaten taruh saja, kita ini dalail ben jebarati, macam-macam ben jebarati. Padahal jelas ning Quran itu ngakoni pentingnya jebarati, alam nasrah laka sabra. Pertama dibakas mat kowe atim tak jebar. Nggih mboten. Fama yuridillahu ayyahdiyahu yasrah sadrahu. Jadi jebare dodo ning Quran dibakas bolak-balik. Tapi kabeh ijazah jebare dodo kok dimulai kok dalailul khairat nggih mboten. Ora kok ayat Quran nggih mboten. Teng kalangan kitab lho. Kaya-kaya ora kok pesene pangeran, tapi kok dalailul khairat. Akhir cek seputar jebare dodo mesti sawangane dimulai sangka ora sangka ayat alam nasrah laka napa? Sadra. Lho jujur mawon nganti dosa mboten tapi tetep salah. Ya mergo saking enggak terbiasanya mengakses kita dua. Paham sakjane nggih tetep diakses ulama, kita ada anti ulama, tapi ya nomor loro ta telu ngoten. Terus nomor 1 napa? Kita dua. Anak wong sing ngapal Quran dhewe ora iso nomor 1 lek. Mulai mari coba ini. Mari repot ya. Pun gitu terusaken. Tuh di mudun. Sekolah napa? Nomor iku nomor. Wa minal ladina wala tazalur iki suwe. Walaqad akhadha walan teman-teman ngalap, mesti ngalap itu damel. Sapa Allah mitsaqo. Mitsaqo Bani Israil ing perjanjian dengan Bani Israil. Bima kelan perkara isarukan disebut apa ma badi sawise iki lah ayat. Allah itu ngalap perjanjian mbek Bani Israil. Wa ba'asna lan ngutus ingsun fihi ing dalem Bani Israil. Iltifatun uti dawuh wa ba'asna iku iltifat, mengalih. Anil ghaibati sanging domir ghaib. Ini lafaz Allah. Kan pertama walaqad akhadha wa. Mestine nak cara boten iltifat kan wa ba'asau wa. Nggih, tapi sakniki diganti wa ba'as. Nah, itu jenis iltifat. Anil ghaibati sanging domir ghaib. Akom naminhum. Tegese njumbanana ingsun minhum sanging Bani Israil. Isna asyara nakiban ing 12 memimpin. Mingkul isip niku sanging saben-saben apa suku utawa perdukuhan nakibun di pemimpin sitok. Yaku kang ana sapa nakib ku kafilan dadi penanggung ala kaum iki ing atase kaum nakib. Bila fa'i kelan nuhoni biladi kelawan janji. Tausikotan kelawan perjanjian alihim. Tausikotan krana gawe kepercayaan alihim ing atase isne asyara nakib. Wa qala wa inni ma'akum. Wa qala lan dawuh lahum maring isne asyara nakiban sapa Allah dawuh inni ma'akum. Ini saat temen ingsun ma'akum sertane sira kabeh. Bil auni kelan pertolongan wa nusrati lan ya tegese nolong. Lain aqamtumus salat, lain lamu kosam utawi lain lam kosam. Lain aqamtum lamun jumenana sira kabeh as-salat ing salat. Dadi ibadah. Salat yang mriki artine ibadah. Mergo mboten salat kados salate kita. Ini kan cerita tentang Bani Israil. Jadi salat itu ibadah yang tua. Cuma kaifiyahe rubah-rubah setiap nabi. Tapi salat itu ibadah sing tua. Ini kan tentang Bani Israil nggih mboten. Niku nggih perjanjiane lain aqamtumus salat. Wa ataitum lan nekani sira kabeh zakat ing zakat. Ora menompo zakat nglakoni napa? Zakat. Wa amantum lan iman sira kabeh birusulikan rusul-rusul ingsun. Wa azzartumuhum lan mulyakno sira kabeh hum ing rusul. Nasartumuhum tegese nulungi sira kabeh hum ing rusul. Wa aqradtumu wa qardan hasan. Wa aqradtum lan ngutangi sira kabeh Allah ing Allah qardan lan utang hasan ingkang bagus. Yen ku tiyang ngutangi tiyang niate lillahi taala utawa tiyang ngutangno perjuangane demi Allah. Iki jenenge wa aqradtum wa qardan hasan. Niki cara istilah hikam tanazzulatil maula. Dadi ngaten iki sampean tak warai ilmu tasawuf. Kados hikam niku bener karena beliau itu ngarang tasawuf. Tapi hampir semuanya dalile Quran niku bener. Mulane kula nu pengagum hikam. Hikam niku gadah tradisi ngoten. Jadi kalau bikin kaidah tasawuf mesti terus nyebut ayat Quran. Jadi ngutangi Allah itu cara istilah tasawuf jenis min tanazzulatil maula. Jadi Allah mentelung. Maksudnya mentelung itu menurunkan derajatnya sehingga kaya-kaya Allah butuh utang. Lha iku terus dadi syariat teng tasawuf. Ini cara tasawuf ngeten nggih. Kula misale kiai, ketok butuh santri, itu sunat. Mergo ketok butuh ku dadekno tawadhu. Allah nggih ngoten. Man dzalladzi yukridu wa qardan hasana. Sopo sing iso ngutangi Allah? Lho Allah ora adat sing goniun hamid sing sugih sing ora buta. Tapi istilahé man dzalladzi yukridu wa sopo sing iso ngutangi Allah. Iki jenenge tanazzulatil maula. Dadi derajat dipentelungno. Mestine Allah zat sing semugih
Tapi istilah sapa sing gelem ngutangi Allah. Nah, sampean protes, lho mosok Allah buta utang. Wong sugih. Iku jenenge tanasulat. Iku jenenge napa? Temu iki wa aqrabtumu wa. Lan ngutangi sira kabeh Allah ing Allah qardhan kelan utang hasanah ingkang bagus. Bagus bil infaqi kelan nafakono bisa giling dan dalane Allah. Atau hasanan iki bagus mergi bar tunda-tunda ladu kilu sedekatikum napa bil manni wal adha. Orang yang melakukan itu semua la ukafirona angkum sayiatikum. Yaktine bakal nglebur ingsun angkum sing sira kabeh sayiatikum ing elek-elek ira kabeh. Dadi kados kaidah kula wau. Setiap orang baik itu mesti dijanjeni salah di sepuro. Mergo salah itu gak sampai menghapus orang menjadi napa baik. Mulane tetep la ukafirona. Yaktine bakal nglebur ingsun angkum sing sira kabeh sayiatikum ing elek-elek ira kabeh. Wala udkhilana yang bakal mlebokno ingsun ke sira kabeh jannatin sepira-pira swarga. Tajri ingkang lumaku mitahtiya sang ngisore jannat apa alan haru pira-pira kali. Di kula nyuwun sing ngaji kula teng mriki soe latih Quran nomor 1 ditradisekno. Nak sing pondok-pondok ngoten nggih pun sampean ora usah melok-melok, tapi sing jelas kudu ditradisekno dari kita. Kita yang sudah punya keyakinan ngoten harus ditradisekno. Waktu pun fatal, cara kula nu akibat dari niku niku pun fatal sekali. Itu sudah sang. Kula nu gak ada kanca walim kuwata. Wong fikih nu nganti Wahab ku nglothok mus. Dadi nganti sak sarae. Sing Wahab ku wis gedhe to. Iku cek sinau sarae. Anak sarae 10 juz. Lho iku ayat Quran ku dene dalil salah. Kula nu seneng artine dilingno pengiran lah kira-kira. Ini lho takon sing ngapal Quran begini. Rata-rata kiai terkenal cek mriki mereka nek dalil Quran rata-rata bener boten. Kiai kitab lho. Mbok sak huruf dibuak, borong nggih boten. Sing ngapal Quran lho sing nyeksen nggih boten. Mbok delalah ngoten. Menyang setengah kualat kok panjenengan. Dan sementara dawuh ulama ku apal sak teke. Tapi kok anggere muni Allah Taala niku mbok kurang alife, mbok kurang wawune. Tapi kula seneng ngoten lho. Ditakdir ngoten. Nggak, tapi itu memang ini kalau cerita terbuka ya, karena ini memang masalah umum, ini masalah publik, masalah umat Islam. Kudu tobat, itu tidak benar, tradisi begitu tidak. Jadi misalnya sampai di musibah tuh, ya oke lah kita mengdawai kiai ki musibah kon sabar, dawai Imam Ghazali, dawai Hikam. Tapi kan kita sebetulnya punya ayat-ayat tentang itu. Ya, kata subhana bulukum bisyari wal khairi. Kale kowe dicoba wong ayu, ya iso wae entuk saran kiai, jeneng donya cobane wong wedok. Dewe Imam Ghazali ngene. Ora usah Imam Ghazali karo ning Quran zinalina subsyawat minan nisa. Dewe Ghazali barang ngono ayate. Oh karo wani zinalina subsyawat minan nisa. Kowe dicoba donya ngono. Dewe mursyid sawo ora usah mursyid-mursyid, tak wong urip ya butuh dicoba donya karo antusane subsyawat minan nisa wal benina wal qanatiri mukon qarati minadzabi wal khailil musawwamati wal anami wal har. Lah lucu kan ayat iku mau pirang kata, kowe rapat. Sementara dawuh ulama sing aneh-aneh apa? Ngono wong tak apal manaqib. Kula nggak apal manaqib dari segi ilmiah kula apal. Misale dawuh tentang itu kula apal. Misale la taftar jalban na'ma wala daf'al galwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah. Istalaqtaha amla. Wal balwa halatun bika wa inkaristah. Di Syaikhul Qadir wonten dawuh untik antik tentang musibah. La takhtar jalban na'ma, kowe ora usah kepengin tok nikmat. Wala daf'al balwalan kowe ora usah kepengin tolak dal. Dadi dak usah Qadir antik dhewe. Kowe aja kepengin tok nikmat, ya aja kepengin tolak dal. Penak oleh dawuh Abdul Qadir. Iku kowe tok Abdul Qadir wali. Kula gawok waline Abdul Qadir ora krana kramate, malah krana dawuh niku. Nek krana sampean nek perkara pitik iso kluruk. Nah kula malah boten krana niku. Sampeyan waca mana mulane terus mana kipan terus pitik. Iku sejarah napa? Pitik. Sakjane ya apik wedhus mung gedhe. Sedekah le gedhe le apik to nggih. Tapi nek manake ku koyo sepakat kudu napa? Pitik. Mergo sejarah kramate urusan napa? Pitik. Tentang musibah itu Qadir dawuh la takhtar jalban na'ma wala daf'al dalwa. Kowe ora usah kepengin untuk nikmat. Ya ora usah kepengin tolak. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah. Mungkin wonten sing apal mana iki. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah. Mergo nikmat ku gawane urip. Nikmat ku mesti teko ning kuwi atas nama jatah wasilatun ilaika bil kismah. Istalat taha amla. Cek kowe kepengin tok, cek ora kepengin. Mulane kula bolak-balik matur. Zaman kowe ora iso salat duha.
Zaman kowe urung santri urung roh donga ora ya wis mangan. Ya wis sering untuk bati. Tapi bareng saiki iso donga sawangane badhe njok maca ijazah iki rezekiku lancar. Apa zaman nang ijazah iku kowe ora tau rezeki napa? Lancar. Dadi donga iku ibadah, tapi ora kena mbok talekno mbek kenyataan. Ora iso kena talekno rezeki, njok aku duha rezekiku lancar apa ngene Cina ora tau duha do lancar. Lha artine wong ben iman nak nikmat iku jatah saka pangeran. Mergo cara pangeran asal kowe jenenge dapat ya mamin dabatin berarti la alawahi nabari. Tapi gara-gara kowe ndek ijazah terus pleta-plete. Aku jog maca ijazah iki rezekiku lancar. Sajane wonten Mbah mboten nate maca luwih lancar. Cina kok. Lha mulane Sabi Qadir ngendikan fa innan na'ma wasilatun ilaika bil kisma istalaf taha amrah. Wal bal wa halatun jika balak ya gawan urip. Halatun jika wa ingkaris taha senajan kowe ra sen. Ya takokno rugen. Wong sing zaman rung di ijazah hisib nasor. Kan yo ora tau disantet to. Nyatane yo jek urip pleta-plete iki mboten. Bareng wis di ijazah hisib nasor. Aja maca iki to. Santet ra tedes. Sawangane tolak balake karena sausé maca hisib nasor. Padahal zaman rung maca kan sering selamat ki mboten. Zaman sampean rung duwe atik, rung dikeris utawa rung di haikal sing didol ning dalan-dalan didol liwat-liwat sing nak jenengan pasang niki mboten omahe mboten dibakar. Ora kebakar ki mboten. Sedurunge mbok pasang kok omahmu kebakaran. Ra yo ora to ki. Bareng mesti pasangi nek sawangane ora kebakaran mergo pasang. Pasane masangan lagi tahun 96. Sedurunge iku berpuluh-puluh tahun ya ora kebakaran. Kok saiki gara-gara mbok pasangi ke keyakinan ora kebakaran mergo mbok pasangi. Ya bener Abdul Qadir, fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah, pancen kowe jeneng jatah nikmat, mawane ora kebakaran. Balak ning ngoten wal balak halatun jika, jono pasangan lah gempa sik wae apa kan. Ndak artinya apa? Betapa tauhidnya beliau itu kuat sekali. Padahal beliau sing ora rasane keramat lho nggih. Iku wae tetep ngomentari hidup itu secara tauhid, lurus tauhid. Jadi nanti yang ada sekolah kagum misal Abdul Qadir, maka beliau itu menunjukkan bahwa tauhidnya tetap apa? Lurus. Jadi gampangannya urip itu sak dermo kabeh kersane pangeran. Mulane tersane fasal lillah fil kulli ya faluma ya samane kabeh serana Allah ya faluna apa. Sebab itu kalau orang tasawuf donga ora perkara kepengin disembadani, bukti tabaruk ning Allah. Jadi dongane tiyang tasawuf bener kan misale Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Itu tidak nilai hasanah enak sampean kan pancen utek elek. Dipenuhi tomak. Jadi bayangno di dunia hasanah. Di dhuwit urip enak. Wa fil akhirati hasanah mlebu swarga wirida dari. Nanti yang tasawuf boten sing tumancep ora banane Gusti. Namung jenengan sing saged nyukani kula. Wong kula boten berkutik. Dadi pentingnya malah bakas robanane. Ora hasanae. Iku jenenge ala dzikrillah tatmainnul sing dibukas bakas Allah malah. Lho nggih kuwabe tiyang waras nggih, tiyang wali nggih pokoke sing waras sing wali. Iku mesti nak donga eling Allah. Misale donga nggih. Padahal kula nak donga misale kados donga NU sing terkenal misale. Allahumma srif an-nasu'a bima syi'ta wa kaifa syi'ta innaka ala ma tasawwur. Sebetulnya wali-wali kita ini sudah ngajari baik. Mergo ya tetep dimulai Allah. Ininya apa? Ya itu tadi. Ya Allah, hanya jenengan sing saged isrif anas su'a yang saged menolak kejelekan. Paham ya? Jadi kalau orang tasawuf, orang bersih itu kalau donga ku eling ya Allah kula mau sak dermo. Sing saged nyembadani namung jenengan. Jadi sing dipikir boten hasanah itu boten. Tapi bentuk pengakuan ikrar bahwa hanya jenengan. Mulane wa dzannu alla malja'a minallahi illa ilaih. Mereka yakin tidak bisa lari dari ketentuan Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. La malja'a minallahi illa ilaihi. Jadi tidak bisa lari dari Allah kecuali menuju Allah. Mulane ketika imam-imam, kenapa setiap doa itu yang perkarane disebut siji loro tapi Allah disifati suwi. Mulane walillahil asmaul husna fatuhu biha. Jadi misalnya ke donga, misalnya rugen donga ndek sugih ya Allah kula nyuwun sugih, nyuwun nyaur utang. Tapi tetep kon ngawiti asmaul husna, berarti nyebut Allah ping 99. Pas urusane disebut sedih. Nah, sampean kan walian, ngelem Allah mau pisan, dongane sing duwawa. Padahal ngelem Allah menapa? Pisan. Ajane kan diwali to, nek ilinge Allah luwih suwi kan berarti kuwi sementing Allah itu nggih, ora perkara.
Mulane walillahil asmaul husna fatuhu biha berarti kowe nyebut Allah suwi nganti 99 lagi nyebut perkarane. Kita kan walian to nyebut ya Allah terus kok nyebut Allah pisan terus nyebut kadate ora bar-bar. Lha lho nggih saniki mun ketara. Bener kula napa jenengan nek sawise tak wacana lho. Sama nanti donga tentang rezeki ngoten dibaleni pinter. Qulillahumma malikal mulki. Isih nyifati sinten? Allah kan. Tu'til mulka man tasa nyifati sinten? Allah kan. Wa tanzi'ul mulka mimman isih nyifati Allah. Wa tu'izzu man tasa. Wa tudzillu man tasa. Biadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Mun ping 7 terus tulijul laila fin nahar. Wa tulijun nahara fil laili. Wa tukhrijul hayya minal mayyit. Wa tukhrijul mayyita minal hayy. Terus watar suku mantasa biwiri hisab. Urusan rezeki disebut pisan. Allah nganti ping 12. Kan terus karena apa? Orang yang benar yang waras. Ketika nyebut Allah itu keasikan nyebut Allah itu. Dan kok sing kayak dua Gusti ku pas terakhir bisa. Orang kalau sampai ya nyebut ya Allah terus terus glutu perkarane. Oh itu orang wali lah. Umpama wali ya kelas D, tapi dereng mesti ora wali. Nah kelas-kelas enten mboten angsal enten ora oleh. Ora oleh, makom ngoten niku mboten angsal. Wong Islam ora oleh di makom ngono iku. Jadi sok ngaji kula kudu naik kelas niku mboten angsal. Mboten tenan mboten guyon. Jannatin ing swarga tajri min tahtil anhar. Faman kafara ba'da dzalika minkum faqad dalla sawasabil. Monggo temen sesat sawasabil ing dalan sing cecek. Akto ate nyalai sapa wong tarikal hakim dalan kebenaran. Wasawa akto ate faqad dalla sawasabil artine napa? Akto ate nyalai sapa man tarikal hakim dalan kebenaran. Wasawa uti artine sawa fil asli ing daman asli al wasat iku dalan sing tengah. Fana kudu mongko ngrusak sapa ngake al misaka ing perjanjian. Dene kula ngaji peta lereni. Kula untuk ijazah lucu, tapi bener. Nak maca Quran iku ora oleh ditutup ambek ayat-ayat azab. Jadi mulai riyen kula ngaji nggih mesti ngoten. Oh ini kan ijek cerita wong elek. Fabi manakdihim napa? Misakaku. Fabi manakdihim monggo sebab ngrusak wong akeh, mate mai zaidatun zaidah bakas nahun. Misakahum ing perjanjiane wong akeh la'annahum mongko nglaknati ingsun hum ing wong akeh abadnahum sing adono ingsun ing wong akeh rahmatina sing rahmat kita. Wajah lan gawe kita kulubum ing atine wong akeh kosatane kang atos. Jadi termasuk alamate laknat itu ati atos. Lha niki penting. Dadi jenengan santri kudu yakin Quran. Selama ini kan ngeten nggih. Alamat dilaknati pangeran misalnya wong itu terus pukulan, kena musibah, tiba, pincang, picek. Padahal Quran diambak damel ukuran la'annahum napa? Wa ja'alna qulubahum napa? Qasiya. Dadi alamate malun atim wis atos. Niki dawuh Allah. Tapi sampean wis kesuwen darani laknat mergo wong iku sawangane untuk musibah. Padahal Quran diambak istilahna bar la'annahum napa? Wa ja'alna qulubahum qasiya. Dadi ukuran laknat itu wong sing atine apa? Atos. La taline dikse ora alus apa kulub li kabulil iman krana apa iman. Kharifuna padha ngrubah sapa akeh al kalimah ing kalim. Ing kalimat alati kang fitorat ing dalam Taurat minati Muhammadin sanging sifate Nabi Muhammad wa hidan salinate Muhammad. An mawadi sang pira-pira panggonane kalim alati kang wadu kang nyalehno ing lati sapa Allah. Alati kang wadu kang nyalehno ing kalim sapa Allah alaiha ing atase. Ngene nggih. Alati kang alati rupane mawade wadu ahwa kang ngletakno hu ing naktu Muhammad ngoten hu ing naktu Muhammad sapa Allah alih ing atase mawade ayo badiluna hu sing ngendi sapa wong Yahudi hu ing naktu Muhammad wa nasulan ali sapa ngake etara kudu sing ninggal semua akeh hadon ing bagian enasiban ing bagian mimas sing perkara dikira kang mesti eling sapa ngake umiru sing perintah sapa ngake diiklan fitarati ing dalam Taurat menit sai Muhammad dene saking anut Nabi Muhammad wa tazalulan ora kingsir sira khitabun din nabi utawi iki khitab marang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tatoliu ku ningali sira tu biru tegese nget tadharu ngene. Tatoliu iku ningali sira. Tadharu tegese ngetokno sira ala khainatin. Ing atase kelaknatan. Khianatin tegese khianat. Minhum sang Yahudi. Kamu Muhammad akan selalu melihat pengkhianatan mereka. Jadi kowe oleh ngilani Allah. Jadi Bani Israil iku iki ngendikane Allah kan pas banget ya. Bani Israil Nabi didhawuhi wala tazalu tatoli wala khainatim min. Jadi ciri utama Bani Israil kowe iku mesti sering melihat mereka tukang nyulayani janji. Minhum saking Bani Israil binadil ahdi kan rusak perjanjian wa kan jane adil ahdi illa qalilam kecuali sithik. Man sing wong asama kang Islam sapa man. Fa'fu anhum aswa.
Mongko nyepuro sira Muhammad anhum sangi Bani Israil wasfalan nyepuro sira. Inna wa satamna wa yuhibbu seneng sapa al-muhsinina ing wong-wong sing lakoni ihsan. Wa hadza mansukun bi ati sawalam ditutur napa inna wa yuhibbul napa muhsin. Satamna Allah iku seneng sing lakoni ihsan. Ayo ku Mas Romanto ngaji ning Magelang ora usah. Wong kene melok terus Magelang ben Magelang ora usah. Soale ngaji ning kene ning jatah ning kene wae ning kene. Kok repot. Wae ngaji nu kula paling seneng teng mriki, mergo numpang. Kula paling seneng acara sing numpang-numpang. Mesti mboten. Ane kula ora cakep kan ben masalah to. Moh